Monggo sesarengan kalian konco-konco Putra Trisno Budaya pimpinan Mas Hendri memenuhi permintaan dari Umwar ya. Okay. Sinom Nyaman. Putra Trisno Budaya iki kaya ngene iki. Lah aku nyawang lambemu ki lho. Nyapa? Wong kaya isone gulmane ngono. Oh. Aku iso aku oh ngono kuwi mang tak. Ya sing penting semangat ya wong ayu. Heeh, monggo Roro ayu kunjut. Aja lara lho ya. Enggak, Roro aja lara. Aja lara lho ya. Mbak Maria Pujung. Goncengin gue lerang ngadai lodong-lodong lu. Iya. Oh,
Bejane sing duwe bojo nanging aja loro bre 3, 4, 5 oleh. Lho, wong ki lek pengin munggah swarga, yo. Oh, bojo rabi loro telu. Kuwi bagi wong. Wong wedok sing pengin munggah swarga. Bojone diolehi mayo. Oleh. Aku yo ora tak gacok ndasen. Iya. Heeh, iya Mang Ayu. Ah, mangga. Gak setuju aku. Duh, lek pengen luwih neh, lek pengen munggah swarga bojomu ki ora rabi loro. Wis dalile. Gak setuju aku wis. Kowe lek pengen mateni setan sewu. Carane piye, Bos? Carane kowe lek dijaluki bojomu kuwi ndang oleh ono. Padahal karo wong wedok nek bayi padha arep ngaji ya. Kowe pengen mateni setan sewu ra? Ora. Gak kowe karo awakmu. Iya, lawai dia ramatan ini setan sewu gaya dosa sing rong ewu. Iya, sebab itu bojo nih. Nggih. Oh,
kabupaten Pak Lek saking kuda sendalu Pano Ibu No